Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Muhammadin sallallahu alaihi mursalin alaihi asyhadu salihin wa sahabatabiin ulama sanibin jamil malaikatil muqarrabin sanzidi maulana syekh Abdul Qadir Al-Jilani sanzidi maulana syekh Abbas Ahmad Jani al-Yaitisi zati jawab ruhim wa zulim wa jaji ma'ajalina barakatihim wa karmatihim ati masabul Nabi masyakil wa khalul ma'adul ajan marang Abu Suma dengan mizan badal abiyah ada sanjatihim wa ruhim wa zulim bagi masalah barakah jamaah masalah konsultasi Alhamdulillah muslimah Sallallahu hadad Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bandani Syekh Yainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i rahimahullah Sya'ulillah lahumul Fatihah Dina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du faqala al-muallif asy-syekh al-imam Muhammad Nawawi rahimahullah nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah qala an-nadim wal ba'si wal qadaril Alhamdulillahilladzi qad sayyara imana sa'sin da syu'ab wa tutammam
والبأس والقدر الجليل وجمعنا في محشر فيه الخلائق تهشم وبأن مرجع مسلم لجنانه وبأن مرجع كافر لجهنم والبأس والقدر الجليل وجمعنا في محشر فيه الخلائق تهشم والبأس lan tangi sangka kubur wal qadari lan pesten takdir al jalili kang agung wa jam'ina lan uliye kumpul kita fi mahsyarin ing dalem ora-ora mahsyar fihi iku tetep ing dalem mahsyar al khalaiku utawi pira-pira makhluk tahsyamu kang wirang sapa makhluk dakara nutur an-nadimu sapa nadim wong sing damel siiran bait niki fi hadal baiti ing dalem iki labet nutur salah sasuabin ing telu pira-pira cabangan faqala monggo ngendika sapa nadim ala tiskima ing atase runtute barang taqaddama kang wis dhisik apa wonten nandoman iki nandim nutur telung cabang iman runtun dari iman sing wis kliwat ingin apa iman wujude Allah, iman karo malaikat, iman karo kitab-kitabe Allah, para nabi, iman karo nabi lan iman karo dina kiamat. Gambarane niku kados pegawe jarum nggih. Pegawe jarum kan kuatah nggih. Iku kan pegawai-pegawai sing teng ngemplak teng ndari itu kan mboten ngertos rupane bose sing duwe jarum kan mboten ngertos nggih. Mboten ngertos. Tetapi dia punya duwe keyakinan nggih. Keyakinan nak gelem kerja ya di wanehi bayaran. Dina pinten? Mangkat jam 5 mulai jam 4 dibayari 70.000 50.000 nak sing laki-lakian. Iku modele dene ya yakin nandine duwe bos jarum iki sanggup bayari. Senajan ora roh rupane. Lah bos jarum ngeten iki kanggo ngatur perusahaane duwe pegawe duwe tangan kanan ya nggih, duwe utusan. Manajer apa direktur. Engko sak ngisore manajer, direktur ana staf ana mandor. Iki cara ning gone wingi niku napa? Gusti Allah apa duit malaikat duwe pembantu rupane malaikat. Ngutus jenenge nabi. Ning gone pabrik ya ana mandor. Ana ape duwe keputusan apa? Gawe peraturan surat keputusan angkate jam 5
Mulai jam 4 sing nyampekno keputusan bos Jarum mau sinten? Nggih mandor kan nyampekno karo pegawene. Ya mesti percaya nggih. Paling ngertos niku apa utusane bose. Ya kita nggih ngoten nggih, kedah ampun kalah nggih. Kita percaya karo Pangeran Gusti Allah. Allah duwe malaikat ngutus Kanjeng Nabi gawe keputusan surat jenenge Al-Qur'an. Apa pegawai Jarum nggih, berarti imane kuat nggih. Dikon mangkat jam 5, tengah 5 wis do antri ning lawang wis do mlebu. Jam 5 wis serana sing ngemlewer wis mlebu kabeh. Nah, iki ya iman kita nggih ngoten niku. Karo Gusti Allah mosok kalah karo pegawai Jarum. Nek iman karo bose Jarum. Mangkat mlebu jam 5, mulai jam 4 dibayar 70.000. Kita dikon salat sak salatan paling 5 menit, kadang malah ora ana nggih 3 menit wis bar. Ping 5 tok, wonten pirang menit niku. 20 menit bayarane ana dirupiahno nggih miliaran triliun nggih. Miliaran triliun. Long salat sunah fajar niku ganjarane luwih apik daripada donya sak isine. Durung sing wajib, durung sing salat subuh. Ya miliaran triliun nggih. Sak dhuwure triliun apa? Kuadrium. Wa syubatu utawi cabang asadi satu kang nomor 6 al imanu iku iman bi anallaha kelawan sak temene Allah yab'asu iku bangkitake nangekake sinten Allah al mauta ing pira-pira wong kang mati makhluk sedaya makhluk sing rasakno mati ya malaikat ini kan duwe roh iblis menungso kewan mati kabeh somben diuripno kabeh kanu sawaon iku padha uga kanu ana sapa mauta makburina iku den kubur au goroki garqa utawa pira-pira kang kerem au ghairu dzalika utawa liyane mengkono-mengkono den kubur utawa kerem senajan nek mati mau ora dikubur mati kelem ning laut wae di serana jasade dipangani iwak mati kebakaran tetep dene sampeyan wayahe yaumul ba's ya tetep dibangkitno. Ora terus awake wis ilang kok ya ora iso. Ora iso bangkit dari kubur. Senajan ora dikubur kan tetep ning gone alam barzah. Jadi wong mati kabeh iku ning gone alam barzah senajan dikubur utawa ora dikubur. Alam barzah iku manggone ning akhirat. Barzah iku sebagai dinding pemisah antara alam donya karo alam akhirat. Nah alam kubur berarti nggih separo alam donya, separo alam
ijeh ning donya. Mulane ijeh perlu ditakziyahi, ijeh perlu kirimi yasin, dikirimi donga, kirimi sedekah. Wal mab'usu tawi kang den tangekake wa ya al mab'us ainu hadal badani iku kahanane ikilah awak sing ditangekno sampeyan awak endi ya awak kita niki sak niki nggih ora awak liya sing gawe awak anyarne mboten la misluhu ora sepadane hadal badan ora liyane ya awak kita niki waktu ning donya niki ijma'an kelawan ijma' qala Allah taala qala Allah taala sinan Allah taala ya'amal ladina kafaru allay yub'asu kul bala wa rabbi latub'asun ya'ama nyono alladzina sapa wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina aning sak temene kelakuan lan yub'asu iku ora bakal den tangekake sapa alladzina kafaru kul dawa sapa sira Muhammad bala iya ditangekno wa rabbi utawi pangeran ingsun wa rabbi demi pangeran ingsun latub asunna yakti temenan den tangekake temenan sapa sira kabeh wong kafir sing ora percaya muni nak ora bakal ditangekno sajur awake wis diobong awake ketot banjir ora ketok ajur mumur kok ditangekno piye menak wong kafir jadi ketika napa malaikat Israfil niku niyup sengkakala sing pertama niku sedaya hancur, sedaya meninggal sing jenenge urip mati kabeh. Terakhir karek malaikat papat Jibril, Israil, Mikail, Israil. Terus Allah ngutus Israil njabut nyawane Jibril, Mikail, Israfil. Terakhir Israil nyabut nyawane dhewe. Terus pertama sing diuripno malaikat Israfil kan. Terus kon niup sangkakala kedua. Terus ini jenenge bangkit dari kubur. Bangkit iku dikabarno kaya muncule tunas wit ngene. Bentuke nanti nggih macam-macam sesuai amale. Ana sing rupane kethek, rupane jaran, rupane wong ganteng. Ana sing numpak, mlakune ana sing ditumpakno. Ana sing mlaku, ana sing ngesot, ana sing mlaku karo raine. Lha mlaku kok karo raine. Ya nek Allah ngersakno iso nggih. Wong kafir niku sampeyan mlakune karo raine. Di sikile ning dhuwur. Ula ora duwe sikil nggih. Iso mlaku karo wetenge nggih, ora di sikil. Kok gumun mlaku karo wajahe ya ora perlu gumun nggih. Wasyobatu utawi cabang asabiatu kang nomor 7 al imanu iku iman
bil qadari kelawan pesten takdir. Nomor 7 cabang iman kita kedah iman kalih takdir namine. Piye nek ngimani karo takdir bi antaqida kelawan yen to nekodake sapa sira anallaha ing temenan sak temene Allah aujada iku maujudake sinten Allah al asya'a ing pira-pira kuwabeh perkara ala tobakima ing ngatasé sesuwe atau cocoke barang sabako kang dingin bi kelawan ma ilmu apa ilmune Allah. Iman kalawan takdir nggih niku kita ngeyakini nek Allah nggawe kabeh perkara niki. Dunya sak isine malaikat, jin, iblis iku sesuai karo ilmune nyocoki karo ilmune Allah sing dingin nggih. Sing zaman azali. Iku cocok karo pengetahuane Allah. Ora luweh ora kurang. Jadi gambarannya kaya insinyur lah nggih. Insinyur rancang desain bangunan omah. 5x9 atau 7x9 CT iki pondasine iki materiale iki pendenge niki tekele niki wis dirancang kabeh. Wis dicakno, diwehno tukang dibangun sesuai. Jadi ora kurang ora luweh. Ku takdir ya. Tapi nak Allah nggo ora nganggo wektu nak insinyur sing nganggo proses, nganggo ana wektune. Nah Allah langsung ya. Takdir ngoten niku. Dadi apa sing kelaku ning gone menungso kabeh perkara iku gak kurang gak luweh sangka ngilmune Allah wis sing ditentokno. Wa jami'u af'alil khalqi mongko utawi sekabehane pira-pira penggaweane makhluk bitakdirillahi taala iku sesuai takdire Allah. Apa sing wis kelaku ning gone makhluk iku apa sesuai karo takdire Allah. Nah ngono fayam bagi mongko sayukja lil insani keduwe menungso ayardo apa yen to ridho sapa insan pikul 5 kelawan kabeh barang yajri kang lumaku bihi kelawan ma al qada'u apa qada' kepastian. Lah mulane kita menungso kudu napa? Ridho. Ridho kalih sedaya napa sing kelaku ning gone menungso niku nggih. Kita diparingi sukses nggih, didik anak nggih sukses, berhasil nggih. Niku gampang nak ridhone nggih. Nah, kita digawe melarat ning donya niku rodok nggih nek ora diwolak-walik atine anak iki takdire Allah nggih iso uga ora ridho nggih. Jadi ulama nggambarno niku takdir iku kados angin nggih. Takdir iku kados angin lah menungso makhluk iku kados kapal nggih. Kapal. Enak kapal angine ngidul kapale marak ngidul.
gampang nggih kepenak. Tapi nak kapale marang ngidul, kapale kepengin marak ngalor pripun? Saged boten? Nggih saged nggih, saged dengan ikhtiar usaha. Layare di adepno ngulon terus iso mrepet-mrepet marak ngalor. Ora dibiakno lawan angin nggih. Jadi manungsa nu gadah ikhtiar, gadah donga. Jadi berarti termasuk hikmah takdir niku nak percaya takdir apa? Nak kita sukses ora metu sombong. Wah aku sukses iki pancen aku wis lincah, otakku wis aku cerdas kok. Ngono iki penggawean wis tak atur kabeh. Mulane aku sukses lho. Lali nak iku apa? Takdire Gusti Allah sing ngobahno ku mau sedaya makhluk sedaya Gusti Allah. Takdire Allah. Malah diakoni dene. Terus kita pada takdir nak takdir iku menapa? Mboten artine pas susah, pas ndok musibah, niku nggih kita kedah percaya nak sedaya niki takdire Gusti Allah. Mungkin niki wonten sebab musababe aku ditakdirno susah. Tawa panji mungkin Allah lagi wayahe nguji, diwenehi masalah, diwenehi musibah lara, bisnise macet niku takdir saking Allah badhe nguji hamba niku. Wayu kalan den critakake ani Syekh Afifuddin saking Syekh Afifuddin Az-Zahid kang ahli zuhud annahu ing sak temene Syekh Afifuddin kana iku ana sapa Syekh Afifuddin bi Misra iku ing dalem Mesir. Pabalaga mongko tumeka hu ing Syekh Afifuddin ma apa perkara waqa kang terjadi apa ma bi Baghdad ing dalem Baghdad. Baghdad waktu itu jadi pusat pemerintahan Islam. Kejadian apa min qatlil kufari saking oliye matenine wong kafir lil muslimina maring wong-wong Islam. Dungu kabar wong kafir nyerang Baghdad, ngalahno Baghdad akhirnya dikuasai wong kafir, wong muslim dadi pateni kabeh ribuan. Hatta kharabat sehingga suwung Baghdad apa Baghdad salah sasinina ing dalem telu pira-pira taun. 3 taun suwung. Masalah ibu kota negara, ibu kota Islam jadi suwung selama 3 taun. 3 taun setengah. Wa nisfasanatin lan setengah. 3 taun setengah bi ghairi khalifatin tanpa khalifah pimpinan. Iku apa? Diserang oleh tentara Mongol nggih, tentara Mongol. Wa min nuraiku tok. Akan dibayangne apa? Darah iku sampai mengalir ning gone anu sampai tak kemiren getahe menungso niku. Pokoke ra peduli lanang wedok bayi tua cilik wateni kabeh wadise. Wa min ta'liqil kufari lan saking den kalungnone wa min ta'liqil kufari lan saking oliye nyentelnone wong-wong kafir al-masakhifa ing pira-pira mushaf Al-Qur'an fi anakil kilabi ing dalem pira-pira gulune pira-pira asu. Quran iku bagi gambaran pelecehan nggih. Quran iku ditualekno ning gone asune.
Dinggo dolanan. Wa ilqaihim lan uliye buang kufar kutubal aimati ing pira-pira kitab imam, kitab-kitab dibuang ning di Dajlati ing dalem Sungai Dajlah ning kene Baghdad ana Sungai Dajlah. Sungainya gede iki, sungai banyune berak. Hatta sorot sehingga dadi apa Dajlah, Sungai Dajlah kal jisri iku kaya tretek kitab pirang-pirang ribuan iku dibuak ning gone Sungai Dajlah kaya dadi jembatan. Tamurru kang lewat al khailu apa jaran alaiha ing ngatasé Dajlah. Dinggo buaki kitab-kitab. Bareng tok kabar ngono iku Imam Afifuddin fa angkara monggo ingkar sapa Syekh Afifuddin dalika ing mengkono-mengkono kejadian wa qala lan ngucap sapa Syekh Afifuddin ya Rabbi duh pangeran ingsun kaifa iku hale kepriye hada utawi iki kejadian kok sampai terjadi niki pripun Gusti sesuatu sing memilukan wa fihim lan iku ing dalem ahli Baghdad al atfalu utawi pira-pira bocah cilik bayi wa man lan wong ladamba kang ora duwe dosa iku maujud lau keduwe man ana cah cilik-cilik bayi dipateni padahal ora duwe do mungkin nek wong tuwa-tuwa wis duwe dosa nggih nggo ngimpasno dosane niku dipateni iso imbal nek sing bayi-bayi cah cilik ora duwe dosa ya dadi korban. Paro amangka ngipi sapa Syafiuddin fil manami ing dalem turu. Ingkar ngoten niku nggih. Terus wengine langsung ngimpi. Ngimpi rajulan ing wong lanang wa fiyadilan iku tetep ing dalem tangane rajul kitabun utawi kitab. Wa khoda mongko ngalap sapa Syafiuddin hu ing kitab faidan mongko dumadaan fi ku tetep ing dalam kitab hadanil baitani utawi ikilah bet loro min bahril mutaqarrib saking bahr mutaqarrib. Bengine langsung ngipi ana wong nggawa kitab bareng disuwun kitab napa niki didelok kitabe ana 2 bet. Ta'il i'tirad famal amru lak walal hukmu fi harakatil falak wala tas'al lillaha an fi'lihi faman khadalut jatabahrin halaka. Tak ninggalo sapa sira al i'tirad ing melawan tentang fama monggo ora ana al amru utawi perkara laka iku kedue sira walalan ora ana al hukmu utawi hukum fi harakatil falaki iku ing dalem owahe pira-pira cakrawala wala tasal lan aja takon sapa sira Allah ing Allah ang fi'li saking penggaweane Allah. Paman mongko utawi sapane wong ada iku manjing sapa man fi lujatan ing telenge segara lujata bahrin ing telenge segara halaka mongko rusak sapa man. Jadi ngipi bengine dielokno Gusti Allah nggih. Kowe lha apa ingkar karo kejadian iku? Pamal amrulak ora urusanem iku. Donya iki sing kejadian iki ora urusanem. Hukum iki ora berlaku sesuai obahe cakrawala. Ora. Tapi apa? Sing nentokno Gusti Allah. Wala tas'alillah aja takon karo Allah penggaweane piye iku.
Oh, kok Allah gawe ngono ku piye? Kan ingkar nggih. Kados teng Palestina ngoten ya nggih. Kok sampai Palestina sing Islam sing akidah ngono digawe hancur. Kabeh omah hancur kabeh, bayi-bayi do kena bom. Aja mbok takokno iku penggaweane Allah. Sapa sing jegur telenge segara di wong nak mikir takdir niku kaya jegur ning gone telenge segara. Iku ya mati, rusak, hancur enak. Orang nganggo panduan. Dadi sedaya niku napa kersane Gusti Allah. Ana Palestina hancur niki kersane Gusti Allah. Lha napa terus berarti Allah niku gawe ngono kepiye nggih. Dadi kabeh sing dikersana Allah durung mesti diridhoni karo Gusti Allah. Dadi ora terus kejadian niki mesti wonten hikmahe nggih. Soale termasuk sebab musababe Baghdad hancur nggih. Niku sakderenge wonten perkara niku apa? Baghdad dipimpin karo khalifah sing duwe akidah Mu'tazilah yaiku nak Al-Qur'an iku makhluk. Jadi kabeh angger ulama takoki Al-Qur'an makhluk apa? Enggak. Namanya ora penjara, disiksa, dipateni. Nah, sebab iku terus ganti tahun Baghdad iso Jadi koyok ngelokno gitu loh. Apa iki sing mbok karepno? Al-Qur'an mbok arani gak qadim, Al-Qur'an mbok arani makhluk akhire iki apa? Wong kafir nek nyepele kowe Al-Qur'an dicentelno ning gone gulune asu. Jadi Allah ngersakno niku tetapi urung tentu Allah Jadi ampun takdir niku terus diingeten nggih. Dadi ana anak kita ora salat. Wis takdire Allah, anakku ora salat kok. Tetep diusaha, diikhtiari. Jadi menungso iku gadah ikhtiar. Perintah Allah kon ngeprok nak umur 10 tahun gak gelem salat dikeprok. Iki go nudono apa? Nudono nak kita ngeprok anak niku kan ngersakno nggih. Tapi ati kita urung tentu ridho. Soale ngeprok iku kanggo pendidikan. Allah nggih ngoten iki gawe peristiwa sing tragis ning gone Baghdad ning gone Palestina Allah pancing ngersakno tapi durung tentu ridho. Ora terus ana ngono anjene takdire anjes Allah ngersakno ana maksiat ya wis ah. Lah terus engko nak ngoten gunane lha apa? Kanjeng Nabi disuruh dakwah dikon nglarang amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ana peristiwa sing tragis, ana kejadian maksiat iku panci napa? Kersane Allah wis kejadian, tapi urung tentu Allah ridho. Kok malah ora gelem dakwah nggih. Rusak-rusak lah wis kersane Allah gawe rusak ya, gawe rusak anakku anjen gawene ngono wis dikersakno rusak ya anakku anjen rusak. Niku jenenge berlindung dengan takdir. Jadi napa sing kelaku niku nemine takdir nggih pancing ngoten saking Allah mboten kurang mboten luweh. Tapi sing durung niku menungso gadah ikhtiar ben apik piye, ben awak sehat piye. Ora terus pasrah takdir ora usah ngombe obat nak takdire Allah gawe sehat ya sehat. Nah niku klintu nggih.
Ora usah usaha, ora usah kerja nek wis takdir Allah keimangan ya mangan dhewe ngono. Iku pintu nggih. Dadi takdir nggih diusahani nggih. Kanthi ikhtiar kalih doa. Soale wong sing kebujuk setan ngoten niku, ora sambut gawe takdire sugih-sugih. Ora usah amar makruf, nek tegese ngemplak iki apik kaya apik. Akhire ora gelem dakwah, ora gelem belajar, ora ana sing gelem ngaji, ya wis teter tenan nggih. Nah, dadi takdir niku ngoten niku. Wa syubhatus saminah mun nggih wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajmain. Summa khadiwani al anbiya wal mursalin aliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin. Tusan Sayyidina Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dan Maulana Syekh Abbas Ahmad Tijani Ahadi Aliyah Itisi fi Zadi Radi Jawab Ru'ihim wa Uzulihim wa Jaj Dailan Barakatihim wa Karmatihim Radi Masambula Sambah Masam Ahmad Banur Yahba Masyabir Khalam Asadawi Adun Tamakian Hajan Barang Kusum Lagi Tengah Mizan Bapajar Ba'albi Abdul Salam Ya Jatim Purim Ma'adulim Nakhajal Kuburin Al-Muslimin Al-Muslimat Al-Mu'minin Al-Mu'minat Min Masyarikil Adil Al-Maqarib Al-Bahriya Al-Bahriya Umatina Jaddatina Jadina Wa Masyaikina Syekh Masyaikina Tanah Hadbati Buyut Jaya Warna Nyai Raidah Bapak Jumadi Itoyiban sekalian Bapak Ngari Ngablak Pak Ngajib Ngablak Eni Pintingano Nyai Mar sekalian Roti Mbah Haji Sundaya, Mbah Haji Lasmi, Mbah Suradi sekalian, Mbah Sadin sekalian, Mbah Kadi sekalian, Mbak Ade Haji Fauzan, Mbak Ade Haji Saidi, Mbak Ana Mariana, Lek Resmiati, Mbah Karjo, Ala Hadrati Bapak Daryono bin Ruslan, Mbah Ruslan sekalian, Mbah Waginah, Mbah Kartosawa sekalian, Mbah Surakadi sekalian, Mbah Wakijah sekalian, Mbah Hari sekalian teranggil, Mbah Amairah sekalian teranggil, Mbah Joyo sekalian teranggil, Mbak Umar sekalian teranggil, Lek Darnata bin Ruslan, Lek Sulazih binti Ruslan, Winata bin Jamsuri, Dekan Mijan teranggil, Lek Arta teranggil, Lek Puji Murwati binti Ruslan, Allah Hadrati Waqih Musola Al-Barakah, Bapak Marjuki bin Raban, Bapak Jisayati bin Ayyub, Hadir Mu'asis Musola Barakatul Malik, Bantu Jamaah Musola Barakatuh, Syawalillah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا